Rongsang on kulungaku asana Bandawana. Aku parawas ngamuk, emo. Sampun kelantan, dik. Awas. Kados pun di kabung kamu sama Riko. Wah, bisa hancur aku. Kalah. Apa kudu didepi menawa piye aku enono? Sabar langkung rumiye. Wah, ora iso. Wis kalah karo. Wis sabar piye? Sabar. Wah, jantemi ping 20. Ora ape. Pas dupa kalah. Wah, jotos bathuku nyonyo. Nggih. Pancen sanadyan to paduka menika rangkep sosro. Sanadyan to paduka menika rangkep sosro. Mboten badhe kuwawa tandingi Kakang Gandamana. Wah, setan. Kowe kandhani saremu di. Kandhani yo. Kacur, Kang. Kandhani yo. Namun sampun waswatos bab perkawis menika. Waswatos iki mung kowe aku lan kadang-kadang kuajur mumur. Tanggung jawab kok ajeng romo piye? Lah menika ngaten. Sampun ngagem apa? Kagunan dene Kakang Gandamana menika kedak ngagem akal. Belakane kepiye? Sabar. Ampun ngangge apa? Nanging kedah ngagem akal. Pakai akal. Kula aturi paduka ing wekdal samenika. Damel luweng. Garpe. Damel jogangan menika, luweng menika jogangan. Diku apa? Lah menika. Delik. Eh. Malah pun delik. Ayo. Sasampunipun paduka Raden damel luweng. Paduka sulam. Supados mboten ngawestarani menawi to menika luweng. Wangkul iya. Paduka tumpuki kegodongan. Godong-godong lu katone dimen ora weruh. Nggih. Yenso kuwi jogang. Menika Los. Banjur kok piye? Sabar. Iya. Kok anyel aku. Lah iki ora saran kok aman kowe iki piye? Mau paman. Muat wis arep paman. Ngene botok. Sampun dipo paman. Sak sampunipun paduka menika sulak. Nggih. Wonten malih. Menawi to Kakang Gandamana menika mboten remen menawi to dipun sumbari. Pramila paduka menika kedah nyumbari Kakang Gandamana. Menawi to Kakang Gandamana menika mireng sesumbar paduka Raden, tartantu ade jumangkah. Nah remuk kula lan. Luweng menika. Menalipun menawi to Kakang Gandamana jumangkah pas luweng. Leng. Tatangku wonten ngak. Menika langkung gampil paduka bleki watu. Oh. Bleki maneka warna sanjata. Bosen cuman. Pripun? Yen tak sumbari juangkah mlebul luweng. Leng menika karmanipun Kakang Gandamana. Sadurunge mlebu nggih upamane juangkah nyandhen sirahku sing mlebu aku wis. Paduka pun ora keneng kuwi piye. Ya mengko gampang to Kakang. Lah kowe mlebu mak bleng. Dursasana jaken sisan. Lho. Wong gamelan paduka pribadi tatangku mangertosi. Oh, papanipun luweng menika. Menawi to mangke nyaut sirah paduka menika resiko pekerjaan. Apa to? Ora paduka mati ra ngaten to. Wapes. Setiap pekerjaan itu pasti ada resikonya. Wah. Nanging
kamangka kala wau paduka sampun kabranan kepengin dados candhi ing baita. Aku ora trimo. Yen to bapakku dicek. Paduka terima mboten menawi Rama paduka menika dipun pirang-pirangaken. Aku ora trimo sumpah. Nah, menika. Yo. Cetok. Wis cetok sumpah. Yen ono tak dalu wis minggir. Iki bakal nganakake luwangan. Ingkang ngatos-atos nggih Raden nggih. Wah, yo. Kula sawang saking katep. Wah, yo. Yo. Oh!
ngewangi perang ngono. Lho, arep lejurane wong piye? Dereng iki wancuran lagi kulo peperangan. Menika ketinggalipun derkirah. Hah? Satunipun wirang meniko. Dijibuk ke mana? Wah. Kanggo mulo sampun wonten. Ono kene ono jero kene suwar. Cuk urip ora. Apa teli ono mlebu? Apa kau lebih saya? Wah, curu banget perawannya. Kau nggak mau sampun? Wes, orang curu luang itu. Pekerjaan satu selesai. Lagi? Tinggal pekerjaan selanjutnya. Ih, hari gini ya, cuman. Kau mau apa aku? Ya sekarang mau kau mulai kau. Lo. Cuman itu. Cuman itu. Ini kau ngatur. Nggak rauh sing malah kulo kasih nyatani pun kakak Gondomono sampun dumugening pecah kodra ngatur ke panuunan jeneng siro suman pamlo kulo aturi paduka kundur lang wonten peringgontak kulo bade wangso wonten ngestino kulo yang kono sewang-sewangan ya suman ayo ayo repote dayok kamulyan kanthi cara apa wae kang baku kamuten kabagyan kudu karegem kok eh nggih ayo kula kan sapa kuwi ae padha kaya ning praja ngasem ayo kok kan Thank you.
senenge banget ora bisa. Contohnya Petro. Iki sapa? Wong tuamu. Nah, elek apa ya apa ki ya wong tuamu. Oh, nah ya to. Najan to mripate rembes ki ya bapakmu. Apa yo bener to. Najan kaya gombah amoh ki ya wong tuamu. Bener to. Najan modele kaya wedhus ya bapakmu. Bener to. Mulai kudu ngajeni wong tuwa, ya to. Nah, modele kaya ngene iki ya wong tuane dhewe. Kowe iki kancane sapa? Bolone sapa? Bolone sing seneng aku. Aku ki bapakmu malah tok gombal-gombal. Aku ngandani Bagong. Nah. Ning aku aja tok gombal-gombal. Terus elek-elek wong tuwa ki sing ngukir jiwa raga. Lanjut, sapa yen ngajeni wong tuwa bakale mulya uripe. Bapak pengin diajeni. Ajenono, Bapak. Terus. Bang. Kira 2500 jadine nggih kira nek 750 lah nek 750 adoh men to he metu ana to he wis kowel lah gaji kira gaji kira ah mbok oke lho ditumpakno brojonge ora enek wong nyang kok ngene. Aja ngono kuwi jenenge kowe menghina orang tua. Ngajene iki ra terus direga piye? Pakai uang. Piye? Hargai itu dengan cara kamu menghormat. Betul, hormat. Heh. Angel ora. Hormat, bro.
Ya ampun. Ora ngono kuwi. Hormati apa kowe? Angel menawa tak pateni dhewe lho. Wedenono aku kowe kok hormat. Piye? Aku ki wedenono. Ya ampun. Jan kepo tenan. Kok kepo iki to? Kok kepo iki lho, bego. Aja sok kaya ngono. Ngerti? Iki ana sing nguncali. Hubungane apa? Eh, rembes kok ya awas iki. Iki kita malam hari ini malam menikmati malam yang indah. Oh, gak diterusne ning nggih. Rasa. Oh, rasa. Rega wektune. Wektune. Iki malam yang indah. Sebabnya apa? Apa? Iya, iya kok. Malam ini penonton Sriwedari luar biasa. Kompak-kompak. Kleru, ngomong luar biasa ya kleru. Tapi ya. Kok iki jero kabeh lho iso luar lho. Dalam biasa gitu. Oh. Penonton malam ini dalam biasa. Nah, itu parane jopo. Kowe iki dolan jero kabeh lho. Oh iya. Pompak adepene kabeh. Sebabe. Lah iki piye to iki, Pak? Oh, adepene kabeh. Heeh, pompak. Tur blater-blater. Gampang guyu. Nah, ngono to. Go. Loh, piye to? Piye to? Aku gak do. Karena suka cita penonton suka apa cita? Suka cita iki bahagia. Mula bahagia apa sukacita? Bahagia dan sukacita. Kok kabeh kok borong lho, Pak. Tegese iki respon karo awake dhewe. Blater, muga-muga rena penggalih menjadi sukacita. Sukacita adalah obat. Lah ngono to. Kalau dadi nek ana wong iso guyu iki elok penonton kuwi. Dadi nek kene-kene aku mung ning kampung obat-obate apa? Obate sukacita. Kok iso guyu ki mergane ngopo? Sebab iso guyu penonton kagungan lambe, kagungan kutuk, kagungan lambe, mesti iso guyu. Nek duwe lambe mesti iso guyu. Sing kandha sapa? Sing kandha sapa? Apa kabeh nek ndek lambe iso guyu? Lha terus sumur kae lambe. Iso guyu ora? Ora. Sumur. Ora. Lah iya kok ngeyel. Mergane sumur kuwi ora duwe untu. Reng, katon. Piye mergane ngopo? Mergo sumur kuwi ra duwe untu, mula ra iso guyu. Ya dari Pak Eceng ngopo piye to? Kok ngono? Lah graji ya lho. Graji ya untu tok lho. Hah? Ora iso guyu. Ora iso guyu to kae? Dhe untu tok lho, Kak. Untu lak gendang-gendang kok. Mergane graji kuwi ra iso guyu, mergane ora duwe mata. Apa sing duwe mata kuwi iso guyu? Hah? Apa lho iya, sing duwe mata mesti iso guyu. Udun kae. Udun. Udun kae duwe mata. Iso guyu. Ayo. Semarpe kakak. Apa kuwi? Teko. Ngerti aku? Apa? Sebabnya apa? Udun kok raiso nguyu? Ngapa? Mergane Orang nganggo kocomoto. Duwe moto, orang nganggo kocomoto. Mula raiso nguyu. Ah! Karuan! Apa? Ngerti apa? Apa? Mergane apa? Orang nganggo kocomoto. Jarang ya? Jarang ya, pripatnya kocomoto. Orang nguyu ya? Begar. Apa? Mergane. Apa? Jarang kuwi petingane ra guyu. Apa? Lha apa? Mayu. Mayu. Mergo? Mergo duwe sikil. Iki saya pekak iki. Sopo ae? Iya. Tak atus ono iki. Apa sing duwe sikil iki iso mlayu? Ha iso no. Ben ngerti kursi. Hah? Kursi. Kursi iki lho. Kursi kursi. Kursi.
Saking pertapan undi sang ayogi. Alah-alah. Amit pasang kalimantabik. Mugi tinebih noing tulaman. Dumawain tawan kowa. Raden Sudyamastani. Kula menika satunggaling pandita saking pertapan Arga Kumelun. Dene nami kula Guna Pantoto. Mila menawi paring amitambuh lajeng paduka Raden menika sinten kekasih paduka miwah saking pundi? Nuwun inggih, sang ayogi kula Raden Yama Widura wingking saking kasatriyan Panggumbang. Raden Yama Widura. Nuwun inggih. Alah-alah jagat dewa Bathara. Nai mekaten, Jawata sampun anuntun lampah kula tebih saking Arga Kumelun saged pinanggih kalian sinatrio ingkang dados gegadangan kula dados panimpening atmaja kula. Liripun kados pundi sang ayo kawuning ngono. Anggen kula minggah
hal doko tumuruning parang tebis ngantos tepung gelangin jagat karono sinambatan dening anak Lestri inggih Endang Sinduwati sampun Trimadya Candra saben-saben manjenging pati leman wontenipun namung nyumpena bilih sampun purwita wonten ngersa paduka Raden Yama Widodo bila saking menika anetesna kawelasan dhateng jasa kula bot-botipun kula menika sudharma ingkang kepengin mulyakaken anak keparenga paduka kula boyongi wonten ing Arga Kumelun katampiya paswitanipun anak kula boten ketang dados juru adang menapa dene tebak-tebak tilamsari la syukur bagi rai paduka kepareng amiji saha anggadha anak kula minangka timbanganing gesang cetanipun garwa dhateng Sinduwati Raden. Pekaten Sang Yogi. Inggih. Sewule padyan Gung Samudra Pangaksar. Lho, ngopo wis dalu? Kula menika menawi kula sagai dereng tinantenan menawi kula selaki menika dereng tinantenan pramila Sang Yogi jatosipun kula tasih gadahi jejiban ingkang awrat sanget tumrap jagate Yama Widodo. Kula mangertos. Inggih. Menawi dipun cekakaken sajaipun paduka menika ing semu ngasoraken anyas dhateng kula dupeh kula menika namung tiyang ingkang cedhak watu adoh ratu. Anginten bilih anak yang pendhita kuwi wong desa sing rupane elek, kulitane ireng, ora bejaji rak ngaten. Ya wis ora apa-apa. Nanging paduka menika sinatriya ingkang kedahipun wening ing cipta tegesipun yen durung ngerti buktine kuwi ya aja ndakwa. Adate wong saiki ki apa-apa terus disalahke. Kancane disalahke mung ngira yen awake dhewe sing bener kuwi oke-oke wong saiki. Lah panganggep kula paduka menika mboten ngaten lha nek kok ya padha wae. Kula aturi pitados, anak kula menika ayu, ayu saestu. Sewule padhatung samudra pangaksami Sang Yogi. Lho, saking sampun dados watakipun satriya menawi dereng panggih menapa ingkang dados sedyanipun kula dereng saged nyembahan. Wah tomoro nunggolares Insa Thank you.
Thank you.